sluku bathok elaelo sira menyang Solo lele payung kutha mateni bocah yen urip golek dhuwit hey sluku bathok elaelo sira menyang Solo lele payung kutha pajentit lolo wong mati ora obah yen obah mateni bocah yen urip ayo ibadah. Iki ana apa? Anyep. Lah nek anyep gene. Bu nyuwun uyah wonten, Bu. Ben kersane mboten anyep. Lah kok njaluk uyah kok ben ora anyep iku piye? Lah iya, ben gak anyep ben krasa asin. Lah iku jangan ta apa? Ngono. Omonganmu kok lek iso ngono. Ya. Kowe iki walaupun anyep, kek aja ngomong anyep. Lah kene no. Lho nyatane udan-udan kaya ngene lho sing mirsani jahake ngene lho Yon. Sing delok jahake ngene ora ketang kemulan. Ya akeh, lah iki nontone disambi karo buah. Umpama ora nonton dak rugi le buah. Lah kok iso ngono? Iya mergo buah iki ana tontonane mulane buahe diakehi. Dadi ngono. Iya. Tapi ya aku ngerti kok Yon. Kene. Wong ngablak iki jebule manja-manja. Lah tek manja-manja. Lho ndelok ketoprak iku sing diunggahno ora trimo bokonge tok. Lah apane? Sikil-sikile diunggahno. Ora kok kene kate kok ngono lho Yon. Mak iku. Iya. Lho sikile jenengan rangen, Mak. Nak menawa rangen nak ndak. Kowe aja ngono. Walaupun sikile diunggahno aku ora masalah. Lah kek ora masalah. Mbok apa-apano Yon. Kene. Wong wedok kenapa nak ana tontonan kok ndeloke kok pol ngarep. Lah kene lho. Mergo zaman saiki wong wedok iki dadi terdepan tak kandhane. Dadi garda terdepan. Garda terdepan. Kowe seneng? Iya. Nek ditonton umpama ana sing nonton sing nek ngarep wong wedok kowe seneng? Seneng ora karuan Mas ya tuwa-tuwa. Nak kowe seneng Batinku aku metu ngene iki Yon. kene. Ya nek ana sing ndelok bocah nom-nom, nek menawa aku dipayoni wong ngablak ben dadi mantune wong ngablak ngono. Lho sampean gadah prawan, Mak? Nah. Kowe arep dienggo mantu. Usah. Kok prawan kok jarak 5 tahun nih maksudnya piye? Prawan jarak 5 tahun. Umure lagi 5 tahun. Umure lagi 5 tahun wis santeni. Ora apa-apa. Lah iya. Niku anak jenengan apa putune jenengan? Putu. Putune jenengan tak rabenane tak sabarane Yon. Lah iya enteni Mas ya putune jenom ora apa-apa. putune kan isih umur 5 tahun. Ora apa-apa wong sing butuhno aku ora putune kok. Apane? Nginceng nak ndekne adus. Kok nginceng nak buke adus iki lho ibuke iki nak adus tertutup. Tertutup piye? Lho nek kamar mandi. Lah aku ora iso nginceng. Lho kenapa kok iso nginceng? Lah nek tak bur, tak bolongi. Kowe apa dikepruk mbahmu? Lah apa? Lah kok malah nginceng iku lho aja enteni umur 5 tahun kok mau enteni. Lah kene. Lho kowe lah umpama ngenteni putune ibuke lagi umur tahun. Lah mongko kowe umurmu wis pira? Umurku wis 21 tahun. 21 tahun. Iya toh? 21 mak kula. Mentoke wong omah. Mosok ayo niki lho kok iso ngomong ae iku lho. Kene lho. Lah aku ngomong 21 kok selawe dibantah. 35.
Kula niku nembe selikur niki tesih menjalani kuliah, Ibu. Nggih, tesih Kowe apa? Kuliah. Datah lah. Lah tek kuliah barang apa dadi apa? Lho aku ngetoprak iki tak nggo sampingan aku kuliah lah sok ben nek menawane aku dadi apa ta apa? Alah dadi apa? Nek sekolah dhuwur-dhuwur apa dadi apa? Lah nek menawa aku dadi DPR, Alah kok seneng dadi DPR? Dewan Perwakilan Rakyat. Aja seneng dadi DPR. Lah ngapa? Lho DPR iki nak kepinteran korupsi kok. Nggih napa nggih? Kompake cah. Nah, Tak kira ngantuk kok kompake ra karuan. kok kira ngantuk lah. Ora yon. Lah kek ora. Aku nak jadi DPR, tak mulyakno kabeh rakyatku. Lho DPR sing dadi-dadi ya ngono janjine. Lha nak sing dadi-dadi. Lho nak aku beda. Lah kek urung dadi kok mau mulyakno. Rego jagung Heeh. tak gewek sake tak gewek luarang Pira? 500.000. Jagung iki sak mau gawe 500 iku murah apa larang? 500.000. Iya. Ya larang umume sak paling nak di apa le borongan paling mau 195 kuwi tek. Nggih ngoten, Mak. 500 murah apa larang? Larang. Nek aku jadi DPR 500. 500. Iya, ben supaya nih wong ngablak, wong galdo, wong lencong, wong ngelo, wong ndi kabeh ben do mulya. Lah Apal aku wah daerah-daerah kene. nak jagung mau gawe 500. Lah nak beras. Beras. Kene ya pari to. Iya. Beras tak gawe sekilone 95. 95.000. Iya nek aku jadi DPR. Beras kuwi. Iya aku mengarepe iki ape nyalon DPR provinsi. Lah nak rego bayem, rego kangkung niku. Mau gawe pira? Rego bayem Karo kangkung. rego kangkung. Bayem karo kangkung. Iya. Sak ombyok tak regani 300.000. 300.000. Iya. Walah sing penak dak petani-petani tok. Ana tek rego bayem karo kangkung nek mau gawe pira? Kangkung saiki tak rego 300.000. Lho, umume kangkung iki sak ombyok iki mok 1.000, 1.500. Ora iso. Lho sebabe apa kok mok gawe semono? Tak gewek samono kok kenapa bayem saiki 300.000 tak gewek larang? Tak nggo nomboki sing mau jagung 500. Sing beras 95 iku. Ra kena nggo panutan jebule. Lah piye? Lah pengen apa le mulyakno masyarakat kok malah arep ono-ono ae. Sing penting aku mulyakno. Heeh. Siji mulyakno rondo. Heeh. Nomor loro Mulyakno sapa? wong wedok sing ayu-ayu. Ayu-ayu. Kamangka sing nek ngarep iki arang sing ayu. Kowe aja ngono yo. Lah aja ngono piye? Musa. Iki sing kabeh rondo alus lho yon. Lho sing lungguh dhewean kok omongane banter apa niku lho. Iku cara kritik memeti kok. Ngene iku iso tak titeni. Titenane. Wong wedok nak kok kaya ngono mesti ning omah bojone awake cilik. Nggih napa bener? Lho iki bojone lemu. Ah berarti bojone wis tatak atine yon. Ya wis tatak. Lah agek kenalan wis tatak atine. Mulane lemu. Ngono. Kok mak iki jos lho ya. Jose piye? Cekatan. Lho mak iki cekatan lho. Cekatane. Lho barang dengah iki sacet lho. Lho mergo didelok kaya pasuryane. Pasuryane piye? Agar irunge rodok mancung sithik, iki wonge petel mregawe. Iku mancung piye? Mancung ngono ancen Mripatem lara. Lho irunge amblek ngono kok mancung. mosok pesek lho. Kok kene ketok bangir kok, Jan. Iki aja ngono ya. Iku aja ngapusi. Berarti mripatku sing lara. Kowe iku mendhuwurna wong ya ndhuwurna tapi didelok kasunyatane. Lah kene. Lah nak mbok apa-apakno lho. Apa? Lahir batin. Kene. Nanda tetep ngiwangi wong wedok daripada wong lanang. Wong wedok kok mau iwangi iki. Nyatane wong wedok manggon ngarep lho, wong lanang manggon guri kabeh. Berarti ke seneng nak wong wedok manggon ngarep ngene iki. Seneng ah. Atiku malah cekot-cekot. Lah kok cekot-cekot? Tenan iki lho aku anggere ana ketoprak dangdut selawatan. Kok wong wedok nek ngarep atiku mangkel. Mangkelmu? Soalnya aku tahu ngerti. Heeh. Pas aku ya selawatan ya toh aku ya melu nderekke kiai niku. Iya. Lah pas kiyaine selawatan, lah delalah ana mbok-mbok pas ngemiki anake. Heeh. Lah sing mboke iki ora ngerti ndande ya toh, Iya. malah anut ngene wae pas selawatan. Heeh. Anake mik pendile ngasih ucul.
Anake tangis-tangisan gaya pentile mboke ora kenek-kenek ngisine ngene. Ngono kok. Wis seneng niku. Seneng ambek ngono lah. Asa aku ora ono senenge blas. Wong wedok Gimana? karo wong lanang, aku tetep tak pilih wong wedok. Wong wedok kok mok pilih. Mergo aku ngerti nak wong wedok ngablak, iki gematine ra karuan nak karo sing lanang. Wong wedok ngablak karo sing lanang Gemati. Lah kok iso ngono Lho kowe? kasunyatane. Kasunyatane apa? Tangi turu. Wong wedok ngablak, tangi turu mesti sing didepi bojone. Tangi turu mesti langsung umbah-umbah. Tangi turu mesti langsung gawekno sarapan. Nggih napa nggih Ibu-ibu? Wong wedok ngablak gemati kalih sing lanang nggih. Tangi turu langsung gawekno sarapan sing lanang nggih. Oh, Omongmu kok kaya pegawe Bang Mekar. Lah kok iso? Muluk iku lho. Nak wong wedok dhisik, Mas. Wong wedok tahun 70, tahun 80 aku percaya. Nak tangi turu mesti ngedepi bojone ngopeni anake gawe sarapan. Nanging nak wong wedok saiki tangi turu iki ora ngurusi bojone, ora ngurusi anake, ora gawe sarapan, ya ora ngarah ngedepi maratuwane. Nak wong wedok saiki nak tangi turu lha apa? Sing didepi nomor 1 HP. Lah iku kancaku ora buka HP. Buak letong. Ora percaya. Lah iku makku buak letong. Lah iku nek sing duwe sapi. Nek ora sing duwe ora duwe sapi apa buak letong sapa? Duwe sapi kabeh wong ngablak. Endi nyatane nek jero omah ora ono sapine? Sapine ning kandang ah. Endi aku mau rono-rono ora ono sapi. Tapi nak wong ngablak iku duwe sapi kabeh. Kowe nek ngomong sing hati-hati, Mas. Gene. Lho, wong ngablak iki kejaba sawahe amba, persile amba, sapine ya akeh. Beda nak karo nggonanmu. Gene lho. Wong nggonanmu wis isih ora ana sing duwe sapi, tapi nak wong ngablak duwe sapi kabeh. Duwe sapi mari apa? Terus kondang nak duwe sapi. Sapi ngangelno wonge kok. Kowe iku nak omongan sing hati-hati. Gate sing hati-hati. Wong iku lho. Sapi ngangelno wong lho. Aku ngerti, Mas. Nanging sapi kuwi iku adalah aset. Nak wong asete wong tani ya iku. Nak wong dhisik ngomong sapi kuwi raja kaya. Nanging saiki kwalian. Piye? Sapi saiki kaya raja. Nak sapi dhisik kena dienggo mluku kok. Sapi saiki kena dienggo mluku. Kenek Kan arang-arang. Ya apa ora? Mas yo arang-arang nanging isih kenek. Dadi nak wong ngablak iki je tetep duwe sapi kabeh. Ngono. Lah kowe mulane nak omong sing hati-hati. Ya aku mau nek kono ora ngerti kok. Lah wong ning kandang kok. Lah iya sing ngerti kandange sapa? Lah mulane mbok pek-pekno aku tetep ngewangi wong wedok. Aku ngewangi wong lanang, aku mau ngewangi wong wedok. Wong wedok sing wedok. arep iki malahan. Wong wedok guwake letong. Nak wong kene nggih Bu nggih. Lho hidup wong wedok. Semangat kira-kira semangat napa mboten? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ora dowani wong ngablak lanange diwedi karo bojone kabeh. Ayo kowe, hidup wong lanang. Oh ngomong, ayo kowe. Sing ngomong ngendi yo? Lah kabeh sak mengguri kok. Ayo hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Ramene ra karuan kowe nek ngomong hidup. Titikane wong lanang loro ning ngarep lho nek ngomong hidup. Lah iki lho takon hidup kok. Blas ora ngomong. Hidup wong lanang. Sing siji malah ngupil. Ora gelem bengok. Hidup wong lanang. Bah, ora wani lho bojone ning guri. Sing wedi mosok loro iki lho. Ayo tapi sing nek guri iki ora wedi wong wedok kok. Iya. Piye? Wong wedok. Kene. Nek jaman semono gandul wong lanang. Iya. Sing mergawe wong lanang tok. Saiki ndara podo. Tapi nek jaman saiki wong ngablak kene iki. Wong wedok iso golek dhuwit dhewe, nggih Bu. Ora diketangi icir apa jagung. Ora ketang danger jagung. Berarti wong wedok kene iso mergawe dhewe. Lah wong wedok kene mergawe dhewe duwike ya dientekno dhewe kok. Ora. Lah cek ngomong ora. Wong wedok iki lho kebutuhane akeh. Apa ae? Lho apa neh usum ngene iki. Usum buan ya apa ora. Ngene iki duwike ora ngarah tek dilongi, mesti njaluk sing lanang. Ya apa ora? Berarti nek usum buan duwe sing wedok moh kalong, sing kalong duwe sing lanang. Paribasan sing lanange mikir nggo tuku rokok ora kuat malah deno bojone kok. Ya apa ora? Hidup wong lanang. Tak iwangi, Pak. Wong wedok-wedok iki lho, boros-borose wong. Borose mangko ndi? Lah kok delok ngene iki ndara ketara lho. Sapa ae? Nonton ketoprak gelange dienggo kabeh.
Jilbabe anyar-anyar. Klambine, kebaya, gaune apik-apik. Gamis. Boros ora? Ya. Urung sing online kuwi. Apa? Lah dalah. Aplikasi ning apa ning HP-nan niku jenenge Lazada. Lah dalah. Lazada lah dalah. Lazada kuwi barang tekan omah nak cocok kuwi Lazada. Lah terus Iki tekan omah barangnya ora cocok kok. dadine Sing tuku ya dalah. Ya apa ora? masuk akal. Lho, ya apa ora boros, urung skincare. Ya apa ora? Sing mripatem lara. Kok lara? Lho, lha wong tuwa-tuwa ngene apa nggo skincare? Lho iki dhisik gawa pon, saiki wis ora gawa pon. Lah kok dadi raine dadi ireng-ireng. Lah gawa kliwon saiki kok. Dadi kok kliwon. Beda karo wong lanang, Mas. Lah piye? Wong lanang paribasan irit nonton ketoprak, gawa sarung sing wis ngepir, iki diterima. Lho, apa anane dienggo? Tapi wong lanang kene do ora nggo sarung kok ya. Lah kategori sarungan ngono kok ngepir kae apa? Iya, iku malah dingenekno barang. Hidup wong lanang. Ayo kowe. Piye? Wah, iya wong lanang kok semangat cah kita. Piye kowe? Kita kok do ora kanyepen. Tetep menang wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong lanang. Ayo kowe. Iki lho. Mbok jo kalah wong wedok. Mbok demu basa bojone bengok ora wani bengok. Wis diarani jagoan petinggi. Salahmu kowe. Kok arep nyepele wong lanang. Wong wedok tetep tak wangi. Apa? Wong lanang-lanang sakmono. Kaya kowe barang. Ini umpamane kowe mulai mbut gawe, mergawe kesel. Lah kowe wong lanang nak kudu karo wong wedok, kira-kira ditokno sapa nak ora karo wong wedok? Ayo kowe. Berarti nak umpamane bojone ora gelem, Wong wedok nak ora gelem, wong lanang nak kudu ape ditokno sapa? ya tuku. Loh, lah tuku nang ndi? Nak dhisik nek Mama Mia. Mama Mia sapa? Tuku lho wong lanang dhe dhuwit nggih Pak nggih. Hidup wong lanang. Ape lah apa kowe? Mama Mia sapa? Mama Mia. Oh. Karo kowe. Ora iso, ora iso. Ape lah ra iso kok ngerti kowe. Kowe ngono. Ape lah ngono. Udeleme lho. Kene no, udelku dhewe. Piye? Wong wedok Kene. nglairno iku abot, Mas. Nglairno apa? Wong wedok iki nglairno abot. Wong wedok nglairno tek abot, wong wedok nglairno abot kok wong wedok metang-meteng. Lho sampeyan ku tak iwangi kok ambe mbok dono. Nyalo nek ambe mbok dono, Ngene iku sing mak iwangi. Ya di awan ya sing make iku lho. Make sing ngomong di awan ya iku lho. aku apa didono dhuwit 50 tok. Oh. Lho wong wedok apa disawar wong wedok, apa disawar wong lanang? Hidup wong wedok. Wong lanang ora ngarah nyawar. Umpama wong lanang nggawa dhuwit 50 ditrutuli sing wedok kok. Ora engko tetep disawar kowe. Sampeyan kira-kira njaluk lagu apa? Lho nak Sing penak. sing penak nggih pijet. Kowe tak duduhke yon. Iki lakone iki awake dhewe engko ngentrung. Wah, aku mikir kok. Piye? Ngomong ngentrung ndang nyanyi ngono terus piye? Ora, nak ngentrung beda. Ngono. Awake dhewe engko ngentrung ngamen. Iya, iya. Delok sampe bar, Mak. Nek ora mbok delok ngantek bar engko ngentrung ku piye ora ana sing delok. Mak iki jog di awan, Mas. Ayo. Jog di awan make. Ora masalah. Ayo do nyanyi. Ayo nyanyi ya. Oh, sak dulurmu urung metu. Metu te ora, salah make kok ndang nyanyi. Lah iya. Aku ra Nyanyi. bingung. Di awan yo sing kedono sing duwe gawe jenenge Tosli yo mak iki lho. Iya, Jenenge nyantong kok nek panggung celuk Tosli ae ngono kok. Nggih mak iku. Dadi ngono to. Aku jane main rene iki trauma aku. Trauma gene. Trauma pas main iki lho nang guri kene. Aku kan bacot. Turu kuwi ning arep toko iki. Aku didarani wong bento. Apa disawat LPG aku. Lah kuwi ancene kaya wong bento. Diarani apa? Wong bento. Lah kowe iki ora diarani wis bento kok. Wis bento ki Bu, bento Bu. Lah yo bento. Ora bento ora bayaran. Krungu. Ngosek ta urusane nak iku. Lho, sampean ngelokno aku bento kok ora mikir, Mak. Sampean yo padha bento. Lho, lah kok iso? Lah nang bento banget didelok. Iki jam pira? Tak iwangi, Mak. Tak iwangi. Nak ngono yo ora mak etok sing bento. Lah sapa? Pak Tosli. Gage. Ayo wapuk cangkemmu mengko nek ora dibayar lho, Yon. Pak Tosli wong apian. Lah piye? Wong bento klumpuk nek panggung nek kene disugati, dipakani, diwenehi rokok, isa diwenehi dhuwit. Oh.
Berarti apian Pak Tosli. Lah iya. Masa lah Pak Tosli mau wis disawer Pak Tosli piye? Urung. Lah kok apian? Nak menawa iki engko. Lah nek ora metu? Ya bangeten. Teni ae kok. Ya Allah, kula pesen kalih Pak To nggih Pak. Enjing-enjing mbah bar sesuk niku. Beras kalih gula ndang dol nggih. Lah sebab Lah apa kok kesusu didol? Mumpung regane larang. Yon, ngene Yon. Piye? Iki Aku umpama duwe mbok ngono ape metu balik meneh aku. ora iso. Aku tak sing nembang. Makku sing iku Paranono. Engko nek didoni aku. Ora nak diparani. Udel bolong wonge mah. Kowe trimo wong lanang di ngonokno. Masa udel ora bolong lho, Pak. Engko udel nak butuh dak kados jaran. Duh wong ayu. Wis guyang-guyu Yon. Pepujan ning ati. Diajeng Anjasmara. Iya mripatem lara. Anjasmara iku kudune awake cilik. Lah iku njebobok e. Iku Anjasmara awake cilik kuwi iku nek ketoprak. Lah iki dunia nyata kok. Lah iki suntik pil kabeh terus kok. Wong ayu. Pepujaning pun Kakang Damar Wulan. Kakang Damar Wulan sing teko wong ayu Anjasmara. Yen aku nyawang pasuryanmu dening kaya rembulan ing tengah wengi. Lho gatel. Karaga-raga. Dan masa jenengan boten purut dicedhaki kula no. Ya Allah, matur sembah nuwun ya. Diajeng Anjasmara. ngomongnya piye Yon ngomongnya? Sithik lho. Piye? Umpama aku duwe lemah jantung ngono klenger kok. Piye ngomongnya piye? Ape jaluk dhuwite kok ana nembang. Kaya ngene wong nandang asmara Ibu paring asma sinten? Dadi tak. Isin yo. Ora duwe jeneng dan nak jenengan mboten gadahi asma kok buah. Dak ora dicatet. Mboten. Bu ini paring asma sinten nggih, Mbah? Lawi. Ibu Lawi. Ya Allah senyume kaya grono Dik. Kok rembulan ngono kok grono. Lah iya, dara padha ae no. Enggak, Pak. Kula nak kalih niki nggih Bu cocok niki ya Allah. Nggih simbah matur sembah nuwun. Mugi-mugi panenane jagung kathah. Amin. Jenengan saged ngilen nggih, Mbah. munggah Mekah Madinah kok ngulon. Mbah sampun kaji. Mbah kaji matur sembah nuwun, Mbah kaji. Mbah kaji. Yang kalih nggih. Kalih Mas niki. Alek Mak Lami. Kalih ya Allah. Ngapunten nggih Bu kaji nggih, ngapunten. Ngapunten nggih Bu, ngapunten. Nggih kula wau guyon kok, Bu. Ajeng jenengan nimboi. Kok iso nimboi. Alhamdulillah muga-muga awake dhewe bisa kados ibu-ibuke. Nah iku iya Yon. Kowe nak supayane ben iso ketularan iso sowan Mekah Madinah. Blangonmu coplok. Goblok. Lah. Kan ngelus-elus. Jenengan ngelus-elus, Bu. Los-los nggih, Mak. Loh. Dilus-elus tenan. Iku lagi iku lesen siji. Nggih, jenengan ki ajeng ngelus-ngelus, Bu. Mun los-los mboten napa-napa. Jenengan pun nyawer 50.000 kok, Bu. Mboten. Kok gak gelem kok ndai ibuke iki apik. Nak ngelus-ngelus aku wedi nak ipen-ipenen. Berarti kowe medhun wis disawer Bu. Bu Kaji, Bu Lawi dalah ibu Bu Lawi. Nggih.
Ya Allah kaya mamak Soimah iki. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Kalah Kalah gendingi. Gendengi. Gendengi. Gendengi iki lho. Gendengi iki. Piye, Mak? Gendengi. Ngene lho, Yon. Aku udah ape ngomong. Heeh. Lah iki Bulami wis nyawer, Heeh. terus ibuku ya wis nyawer, sing nang ngarep nyawer. Mosok bojone Pak Tosli ora nyawer. Pak. Bu Ferry tilem nggih. Lah Pak Tosli tilem napa mboten? Oh. Nah, lho ngalmake. Nggih. Jebul Iki karo gendeng, nak karo gendeng. jebul nak kok cedhakan ya manis-manis kok, Dah. Ya Allah buahane, Dah. Piye? Sak omah blek Iya. tenan ana gula, beras, ana kerdusan. Lah iki kok klenger iki, Mak. Matur sembah nuwun iku. Ngantuk iku turu kok iso bener. Do dewa Jawa Tambak yon berkak grimes sae yon. Kok wis tak tambah iki mang simpaku tak cendelno gendeng kok. Tambah terus. Terus Ampun. kok ora rumangsa ya, Dah? Amin Kok iso. Lah duwike kok jenengan dhewek-dheweke, Mbah? menawa dhuwit jagung karo dhuwit pitik. Ya iki sing diparingno dhuwit jagung. Lah iya. Dhuwit pitik dibarno. Lah nak diwerno kene. Dhuwit jagung jak ditotoli pitik. Nggih matur sembah nuwun sedayanipun nggih. Jebul sing ora tak iwangi nyawer aku, Dah. Sing tak iwangi blas ora nyawer. Kewewangi wong lanang. Nggih, mungkin Mas Nanda ben riko gantosan ngoten. Ya ora ya kowe. Hah? Aku tak nyalami sing gadah damel. Nah, Walah nyalami sing gadah damel sepisan langsung aki kok, Dah. Ayo ndang medhon salami. Welas sono mring wa mami gak usah disawer lah. Napa? Alah gelaku mangalung tak tinggal. Jenengan kok gumun nanda gelangan Mas. lho nek ora gumun gene gelange gedhi. Rumangsane jenengan asli. Boten. Dan niku lek tumbas ke TikTok kok. Lho, dah. Pak Tok, nyuwun berkah jenengan nggih Pak, matur nuwun barokah. Pak To matur sembah nuwun nggih Pak To Nggih, nggih. salaman sik Pak. Nggih. Wis Pak To mpun lah buta tilem buta. buta mun tilem. Heeh. Deke kok ngarani buta nganggur Tapi iki. ngomong buta ngono. Lah iya Pak To. Besok kapan katekan? Ape difoto Mbah Uti. Ape difoto. Oh nggih. Yo yo. Iso. Difoto arep ditemplekno ning masjid. Apa tiga apa? Iku pajangan. Ke masjid. Entuk koretan Yon. Nggih. Wis koretan lah. Kowe ngerti tembangku kaya ngene. Iki njumbono jejeran wong ayu. Dilemayu kok tuwa. Tak lemayu lho Pak, iki kok malah ngomong tuwa ya. Dinome Sing ayu. iki umure wis tuwa tapi jiwane masih muda. Ngono. Awas aja ngentut. Ah, Biasane ngentut meniku kok. anyep-anyep rono Yon, rono. Ibu pun tilem es tuh. Mbak sinten? Mbak Sarian. Basari. Basarion. Mbak Sarion. Kok kaya jenengku ya, Dah. Welion kok. Lah ya iku Basarion. Nggih. Nggih, lah niki mboten nyanyi.
umpama nira nah kuda kula mriki mau nyalami jenengan tanpa prau sasadaran lencolotri Nanda kok nak iki mau untuk pesen piye bapakmu nak ngantuk kon gawa gula sak-sak karo beras sak-sak. apa tiga mulai Nah, tapi Pak Saryono mau Pak Yanto mang ngomong ngono karo aku, malah Pak Yanto diamu piye Pak ngawur ae Nanda kok kon gawa gula sak-sak beras sak-sak. Nah iso gulane 3 sak, beras 2 sak. malah lomo dah lomone Pak toh Asal regane cocok. berarti kamu muku aku iso seger waras nggih Mbah seger waras dayanipun sing wonten mriki alhamdulillah Amin amin. napa oh nggih nyidam sarias kula mandhap nyuwun pangestu jenengan mboten nyuwun Delan jenengan kok maringi nggih alhamdulillah ngoten. Lah nek ora, Ora ya ora apa-apa kok iso. kula muni kebangetan. Kok turu-turu kene. upama sliramu sekar melati aku ro ing dalu semono janji prasetyane ngati pansaku mandeleng netra dinoso rasa rasaning liya mikir rasa jagat raya paling ngono ukir lan samudra memanise aduh dadi ati salawase ngobar kuwi bar iki ya awake dhewe dadi sengiku kowe sing dadi sengiku yo ibarat iki sindir wantikah Jawa Timur. Siapa? Lah sampean tak ibaratno wantikah ya, Mas. Iki nak gue iki gak mantikah. Lah apa? Manti oh. nalikoni roe atiku lan sira wong ayu mati ora bakal lakaili angin
Wakijah sampun wangsul. Sampun matur sembah nuwun Ibu Wakijah. Ya kok iso hafal lho. Hafal mang kenalan kok. Dadaku sumo rasa apa pancen teko mbok janur paring surga merengkan Selendro. Oh bar kuwi awake dhewe terus ngentrung. Medun kayo nayup iki lho tayupi. Aku nayupi, Dahuti. Tan samar pamuring suksma sinuksmaya winahya ing asepi. Sinimpen teleng ing kalbu wong pambukaning warana arlen saking liap layaping aluya jingga pesating asupana metokipun Gubuk Asmara mungkin Pak. Awakmu bersosial. Aku tak iki. Ngono lebuke. Gandane kang sekar gadung kasur lan pajaring purnaming gegono ngetan beling ulang Ate ngantuk lah ya tak tayu. Iki yo ngantuk kok. pipimu ana upane aku seneng yen sliramu teko kene tak kira sliramu ora gawe jebulane SMS wis padane aku seneng yen sliramu tako kene saiki piye kang dadi prasayamu apa isih tresno marang aku nene yen tresno aku tansah Diwangit dhuwur ya. aku Gubuk Asmara sumanding marang sliramu yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak lereng
tresno tangane asik lah ngono tanah boban tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen mati wiwit yen lumeka saiki asik gubuk kae kebak crita ayo yo wayah wengi kanthi jagat dina catatan sajroning ati datang luntur saya merahati aku kowe dadi garwa ning gubuk asmara Alhamdulillah. Alhamdulillah. suwe gerobak ora apa-apa Gayenge. awake dhewe ngetokno lakon ngentrung aja do balik dhisik nak urung bar ngentrung ayo Ayo.